Ngasar-ngasar tuh toh. Asem. Ora tau ora akustikane. Lah iso apa ngetak ngasar-ngasar. Halo. Halo. Iya kabare?
Baik-baik saja. Ya sering. Belum. Nah, ini kenal aku neng luar Jawa terus ya. Lagi iki. Bar metu gawean sesuk mulai aktif. Mulai marep meneh bet gawe. Gendang tro di tangan. Yo. Siap, Bro. Tunggu sih. Thank you.
Cici mbok kon maju ra ketok e. Sopo? Cici. Mbok maju sih. Lagu-lagu kami bisa download di Yes No Beat. Hah, gitu aja. Bisa dibeli di lapaknya Mas Andika. Kamu lagi? Ikatan bat bae. Cek iki Mas. Kakek kuwi sing budak. Kok gitar e. Kok ikatan bat bae. Iya. Lek ikatan bat apa?